apa busana ki wis anu injur ning ngerine. Kae sing pulo Drini, sing Drini. Drini? Dadi kondang mergo nganggo jenenge busana wanita. Lire. Kae tempat wisata BH. Ngendi? BH. BH, BH, BH. Ah heha. Oh, BH tak kira BH. BH. Heha. Kae kae sandine iso kondang meneh ya nganggo nggone wong wedok. Sandinge apa? Sing lagi anyar iki. Heeh. On the rock. Ora tegese rock ngono. Iki nyenengke iki on the rock ya aku terus tekan kono kok ora eneng aku ngono. Ora tegese rock sing diagem para piyai-piyai putri ki ya ora. Langguen, Pak. Anu putrane pundi? Kok teko-teko gek. Tetep ora nyesal aku berhubungan karo dene iki. Karo sapa? Iki Berhubungan ngopo? Ngopo? awal mula WA. WA-an. Tak WA terus. Terus Langsung diblokir aku. tak kira ki di WA ki saya terus lip seduluran ki apik ngono lho. Duluran kepiye tajak jorok ora gelem aku ya gah. Aja. Kok kowe arep marah-marahi sing ora becik. Ora tak warai wong kono sing ngajak konone. Iki mau ngopo kok jenengan le tindak mriki gek dadi rada nganti sore iki biasa. Orang sibuk. Sibuk. Wong sibuk e. Iki Saya dadi ngarit dulu. No. Dadi sibuke iki ngarit to. Aja ngono, Trot. Heeh. Openono barang sing wis kecekel. Wong urung lele mangkat iki urung karuan kecekel apa ora? Tenan ora iki? Aja aku tuwas mangkat ora makani dus ning kene aku sambatan. Aja sembrono. Anggar aku piro, Trot? 6 juta kok iki. Ora sembrono. Jadilan iso bayar bintang tamu 6 juta iki ora tombo alas iki. Lho. Ora apa-apa. Tapi luar biasa lho, Trot. Luar biasa. Arang jadilan iso ndekake bintang tamu. Heeh. Aku ora dikon rene, dina iki aku wis ning Sleman. Ngapa? Aku nek ora didhawuhi mrene, aku saiki wis ning Sleman. Sampean nek dina iki ora mrene, Aku ning Sleman. nang Sleman. Iya. Ngejob. Sing ngomong sapa? Lah terus? Niliki putu, Trot. Lah tak kira ki luwih gedhe hasile. Ya engko nek saka kene bayaran saka kene iki lagi teneno putuku, goblok. Wong ngono to. Iya, Nom. Wah. Iya ngaturke kula nuwun. Kula nuwun. Alhamdulillah kula Nggih. kalian Mas Gatot tinimbalan para pepunden sepuh wontene wewengkon beji sak kiwa tengenipun. Nggih. Alhamdulillah ujube niki mahargya rasul. Nderek mangayu bagya bersih desa. Bersih desa. Muga. Desa. Desa. Iki warang aku sing dhisik, aku luwih ngerti. Ngapa? Dikira nek dhisik iki gek wong ampuh apa? Oh, tak kira. Mangkat dhisik mempeng ora mergo ampuh. Lire Mergo gedhe butuhmu le. Weh! Sembrono. Andrani kok aku ya. Iki sampean Nggih. mrene bot-abote kamangka ngomah rasulan. Omah nggih rasul. Rasulan. Bareng tanggal 4 niku. Tenan ora iki? Sumpah, Oh tenan? tenan. Lah ya piyai-piyai sedulur-sedulur kene iki Tanggal 4 niku rasul nggih. kasuwun tindak ning kono. Dados tanggal sekawan dalu kula aru tindak wonten ing gubuk kula. Iki genah epek apa enek? Tanggal sekawan dalu tindak teng gubuk kula gek kula tak mriki nggih. Kok arek ijolan to? Lah ya tak nggo cukup kono ora golek ning kene jero aku. Wah sembrono. Iya, bareng to dadi Bareng rasul. ning ya bot-abote le seduluran Nggih. ditinggal. Kalah Kalah dhisik. dhisik. Ning ketembungan sapa saguh kudu tuwuh. Tuwuh. Perkara tuwe kepiye ki ndelok kahanan. Heeh. Eneng sing ijo royo-royo sing penting iso urip. Amin. Nah, nggih. Iki Wah. jadilan tetep seragame anyar meneh. Ndi? Luar biasa lho. Heeh, samben pentas, samben caos panglipur ki wiyagane seragame anyar-anyar. Tanggoku kae seragame putih nih gek dipamitke. Aja sembrono to. Pamit ki arep munggah haji. Oh, munggah Nah, haji. niko, Dikira arep muni sae. Sembro. Pak Bu, niki kala wingi saderenge dinten niki nggih. Nggih. Niku niki pun rasulan niku pun gegawean panganan. Oh lah kok ya. Seminggu sedurunge. Wong Oh, ki- panganan werna-werna. Oh, Iki kandhani. ben para pamriksa kene pirsa. Nalika aku menyang Lah ya, onekmu. Dina wingi. Dina wingi. Dadi men Matur pirsa gamblange kaya ngapa? Matur nuwun, Rot, matur nuwun. Lho kok matur nuwun ngapa to? Matur nuwun, wis kersa rawuh. Heeh, aku ki ya bot-abote les duluran suwe to, aja nganti engko medhot silaturahim. Lah iya no. Heeh. Sibuk ya sibuk nih pas duluran aja nganti pedhot. Heeh, ya iki anu. Iki kaya aku kae pen para pamriksa ki pirsa. Go piye kondange bae. Kondange baut Nyunggo to tamu. Nyunggo to tamu. Aja nganti ngisi-ngisi. Bener. Apa-apa prasman. Heeh. Oh. Wah, bener. Langsung Nganggo kursi baut ki
Korsine komplit. Komplit lho ning sing sikile telu ning sing. Apa iki? Kursi goyang Rot. Kok sikile telu? Lah sing siji ilang. Wah. Heeh. Berarti lenggah kursi kaya jaman sampean nenek kono nek ngomahe. Ngono jenenge wong sugih. Wong sugih baut to. Ibarate nganggo kursi. Kowe iki ngopo to? Lah mbuh kono ngene iki joget ngene iki aku. Kowe iki ora usah melu-melu. Lho ora melu kok ora bayaran goblok. Bener to. Iki kaya ora kono maju kene men gamblang. Niki kula wingi ngaten niki, Bu. Niki kula he. Kewalik iki lho. Rak tenan to. Tenan to. Lha iki kepiye to Dot iki to? Ora to. Kowe iki kok gawa jaket nggo krukupan barang. Iki kepiye iki maku nyugi kursi kok entuk bonus iki. Ning ya mboten napa-napa, Bu. Muga-muga lantaran niki anuaratan pitik gak ilang. Lho ning ya apik lho, ngilangi Sukerto ki apik. Iya. Heeh. Wong jenenge wae rasulan. Rasulan kok ya. Contoh wong sukses. Wong sukses. Wah, iki ya ngene iki. Le lungguh Mbah Baut nek dalem, gleleng. Nganggo sepatu ngono ora wingke. Wah, nek ora dienggo senam bojoku tak nggo. Oh, dadi ki nggone bojone sampean. Lah iya no. Kulino nggo senam. Lho iya. Lah kok tenggo saiki? Lah saiki ora sesuk-esuk le senam. Oh, minggu esuk. Iki mau dipek gek tak nggo. Iki etok-etoke anu, anak ngomah sampean. Iya. Iki etok-etoke kae Pintu. lah, aku teko. Iya. Terus ejek gamblang. Waduh, Mbah Baut. Oh, ayo Rot. Wah, sami sae ta? Alhamdulillah. Wah, iya. Jenenge Iki ngene wong ya Mbah Baut iki kagungan garwa lan putra-putrine. Lah iya komplit aku kuwi komplit. Nuwun sewu Mbak Yu wonten. Garwane anu Mbak Yu. Heeh, lah iki ngene jenengan iki wis dagelan kondang lho. Ya piye? Jatilan kulino, ketoprak oke, wayang siap. Pokoknya wis dagelan kudune ngopo-ngopo inju. Ngopo-ngopo bisa, ngopo-ngopo pinter. Ya terus? Ya kudu dadi piyai putri. Kaya garwane sampean. Jadi aku ganti dadi putri. Heeh, kudu pinter. Repot iki. Ki arep nganggo apa? Ki ora nggo kudung aku lho. Biasane nggawa tas tayo aku ki. Ya wis monggo. Takut ngene Iki. Wah, iki dadi garwane Mbah Baut. Sik. Oh, heeh garwane jenengan. Wampun. Kaya ngene iki. Garwane Mbah Baut iki kaya ngene iki. Apik tenan iki. Nggih. Wah, apik tenan. Ajune ora kira-kira. Walah. Rada pas. Iya. Raine ki aja nek kiringan. Raine karep. Ya. Mosok bojone Baut mlaku digameli, Cak? Hah, ngapa? Mosok bojone Baut mlaku kok digameli. Lah yang nek nggo budaya ngono. Kira iku ning ndi to? Oh, kurang pas. Lah sing pas Ngene. Wes. Wah, pas tenan iki. Heeh. Iya. sae balang iki lah kok mencengne to raine iki? sing mencengke utekku nek Rot. Oh. Lah mbok yo men pas. Nah, mau ketemu garwane terusan iki. Mbak Yu pripun kabare? Alhamdulillah Mas Gadot. Oh, nggih. Nggih, niki wau nembe napa? Biasa piyai putri ki masak. Oh, masak nggih matur nuwun. Iya, Niki kula iya, pun iya, anu iya. jenengan tanggapi gek pun jenengan masak meleh anu nggih. diteruske. Nggih. Mbah Baut enek kene, ijek enek kene. Mbah, yo matur nuwun nganti keluarga yo meru nderek nyengkuyung aku le dinanggapi aku seneng banget. Iya, iya, iya. Nggih. Putrane jenengan enten to? Eneng anak lanang ning omah. Oh, anak lanang. Heeh. Dadi anak lanang. Anak lanange sampean. Modar iki, Cah. Dadi anak lanang. Iki anak lanang. Nek iki anake lanang saya bagus. Wong memperbaiki keturunan. Loh. Lah kok anake Mbah Baut kaya ngene ya iki. Oh, nek iki gagah. Wah. Ora bener.
Sing barep, Sing sing barep. nomor 1 mati. Hei, kok sing barep sing nomor 1 mati? Sing nomor 2 dadi barep lho, Dot. Oh, bener. Nomor siji ki mati. Dadi sing jane mau barep. Gek bar nomor 1 ora tak nomeri gek. Lah wingi tok nomeri mati kok, dadi ora tak nomeri. Aja sembrono. Men pas. Pas Suryane iki. Ora ngerti to, Dot. Iki ngene. Lho, mbok nek iki pas tenan, yakin. Pas. Praen-praenane pas. Wah, Aku sing nyekel kene lho, ora hei, mungkin lho. kok sing nyekel apa? Halo teman YouTuber. Wah. Sing nyekel apa? Nyekel arit. Us, Ya ora mungkin nyekel wilayah kene. anu dadi tukang arit. Ora dol arit. Wadol arit. Iya kandhane. Iki mau dadi anake Mbah Baut. biar iki nek acara ngene iki. Anu rai kula Mas, rai. Wes, ora usah ngurus. Dek, kene anake kok. Dek, ya apik to kabare? Alhamdulillah Mas. Wah, ya syukur alhamdulillah aku ya melu seneng sampean ki njo sukses. Ya, alhamdulillah. Muga dadi putra sing Aku alhamdulillah iki bisnisku lancar Mas. Lho, bisnis apa sih? Daganganku sor sik. Dagangane? Laris nang. Apa dagangane? Adol lemai bapak Mas. Hei, Sing penting iso payu kok aku ngono. dadi ngresiki lemane bapakane. Lemai bapak. Oh ya sing Aku iso sukses, bapakku saya kere Mas. Hus, sampean sukses ning bapake jenengan kere. Kere wong lemai sing tak dol rek Aja bapak. diterus-terusno mesakno bapakane. Lah kok aku ora sukses bapakku anu lho nelongso lho, duwe anak siji ora sukses. Lah ning bapakane? Lah perkara bapak kan wis sepuh. Waduh. Kok tak makanane Mas. Tenang, Oh, Mas. sampean iso makan. Ya alhamdulillah melu seneng sing baku bagas waras apik. Iya. Wis mau ki mau nyambut gawe apa? Ya biasa no Mas wong bisnisan iki. Apa? Urusan gon komputer Mas. Oh, komputer. Ya diteruske, Iya, iya, iya. Ah, ah. Oke, rampung. Mbah Baut iki enek kene. Mbah Baut iki Mbah Baut. Kene Mbah Baut. Wah. Mbah. Waduh lek nggo klambi kesuwen. Mbah, Piye Mas Hadot? wah ya garwane iki saiki yo saya sempluk-sempluk. Ya alhamdulillah Mas kopen Mas. Tentrem kopen, Iya, yo iya. putrane yo Iya, sukses. puter aku semono Mas. Sing diputer gur cilik Mas. Anake jenengan Puteran. Puteran kok puteran ki tegese? Lah jare kon mau puteran wis semono. Putra ora puteran. Ya Mas. Wah, Iki. Iki Alhamdulillah. melu seneng. Nggih, nggih. Heeh. Lah sik wedok ning dalem ora iki? Sing wedok mboten mulih Mas. Ora mulih. Mboten mulih. Kudu mulih. Wong arep takon kok. Loh modar iki aku. Jogo tenggo anak wedok. Nah. Iki njo. Ki sing nomor 2,5 Mas. Loh, kok nganggo tengan? Lah sing nomor 1,5 ki ketrekan. Sembrono. Ya iki nomor 2,5. Lho. Niki lak putrane jenengan. Iya. Wah. Lah iku ora ngrusaki dalane yo. Wis dalan apa? Maksudnya ki dalan nek mlaku nang omah. Oh, Lah sempit menananu jenengan ki. Ya kaya ning regal kok Mas. Ning Oh, regal. nek regole. Nggih, aja kaget. Dulur lanang ya ngono. Nah. Sing hati-hati. Lho kok terus aja kaget ngati-ati lho kowe iki aku ngopo? Aku iki ngopo? Aku tukang ngopo? Aku tukang ngopo kok ngati-ati lho lho. Sing apa ning ngene iki? Aku ora trimo. Lah aku iki tukang ngopo? Rot, sing golekno dalan golek pangan ki aku Oh, ora iya. ndek kowe kaya ngono tok. Yo njaluk pangapura. Nganti direwangi anggar aku diplirit malah aku diunek-unekke. Yo njaluk pangapura. Hilap aku. Apa-apa ki anggere wis kepenak lali. Mbak bali kene. Yo. Walah. Heeh. Gek mau tanggamu liwat. Mburiku nek mburiku tanggamu mau liwat. Mau kowe iki dadi tanggamu. Rot, Ngapa? tobat aku ndek omah. Lah ngapa? Aku pe tamune. Oh, kowe dadi tamu. modar aku. Aku dadi Mbah Baut iki. Iya. Siap iya. Mangga. Wah, Mas Gatot iki. Wah, mangga. Sehat dah, Baut. Alhamdulillah. Yo alhamdulillah ngene iki. Pripun kabare? Apik pangestune wong nom Omah nggih apik. sangsaya sae. Hah? Omah sangsaya. Alhamdulillah. Yo bejane urip yo ngene dadi Nggih, mergo dongamu dadi yo njuh nguripi anak bojo yo alhamdulillah ngene iki. Alhamdulillah. Lah Mbah Putri, Mbah Putri sapa? enten dalem mboten? Garwane. Oh bojoku. Heeh. Bojoku lagi metu tuku lenga. Bojoku urung suwe kene mau tuku lenga. Mergane arek rasul, dadi ya kudu golek lenga nggo goreng-goreng kok goreng bayek, goreng perno-perno. Mboten saged medal sekedap mana. Sapa? Bojone jenengan. Ora lah, kula golek lenga kok. Rada seuntara lah, engko rada suwe le mulih. Anu nek putrane jenengan sik pun ageng Sing ndi? putrane. Anakku sing sing kakung. alhamdulillah wis nyambut gawe ana Yojo. Saiki ya wis injo bantu-bantu wong tuwa, sethithik-sethithik wis kirim. Lah ngapa kok gelasan to, Tot? Biasa keju. Oh, keju. Ya alhamdulillah anak ya wis nyambut gawe,
bojo ya ora ketang sithik samdina tak jatah. Anu sik putri, Sing nomor endi? kalih, sing putri nika. Sing putrane. wedok. Nggih, sing wedok. Heeh, sing wedok ki alhamdulillah arep njaluk kuliah tak kuliahno. Tak kuliahno. Dadi ya muga-muga engko dadi anak sing migunani injung ngangkat derajate wong tuwa. Neng kono neng kene keterane wong goblok ya ukur cilaka. Lho, ngapa Aku to mau cara mangsuli ngono ora tring-tringan nganti rupaku kaya tronto. Lho, ngapa to? Lah aku mau peran lho Rot kowe. Dadi bojomu. Heeh. Kudune kowe ganti. Lho lah ora wong aku ya bojone iki mau bojoku ki mamane aku babot lagi tuku lengo kok. Kowe ngerti apa tak wangsuli kabeh do modar Rot Hus! ora eneng ngono. Kok nesu terusan? Ya nesu aku tarik wangi rupaku bagus saka omah tekan kene kaya ngene kok lho. Ya aja terus nesu, aja terus nesu. Iki ki ning yo ngene Tok. Berarti sekolahmu mlekotho aku ki mau. heeh. Eneng dununge. Dununge Wong iku kudu pinter. pintere? Kepiye carane awake iso enteng. Wah, Ora tring-tringan Heeh, kaya yo. nganti ilang harga diri. Baut kok omah kaya ngono kok sekan kene dadi kaya ngene. Wah. Ora apa-apa. Terus? Ning kene sowan Ututke Jatilan. Oh iya. Nyun sewu Bu, kula mangke mboten dadi nggih. Lho, biasanya dadi. Mboten niki wae kula WA demit pun do mboten selo. Lho, kok WA nganti ora selo ki? Jope do dobel lho, Oh, Tok. dadi nggo jateng ngendi? Ora oman. Gak Dadi- mau ning sing selo siji. Heeh. Aku mau aku. Lah kok ngapa? Lah bisuke, bisuke demite. Lah mosok dadi sawan kok. Ning ngene. Aku ki Apa? mangan nek nggone sampean wingi ora kakaruan. Lah kepiye to? Wah, ambune ora kakaruan, anak weteng ora kakaruan Ya aku. sembrono Tok, gone dagelan kondang lho. Lho dagelan kondang panganane kok kaya ngono iki lho. Nggon Prasman, Heeh. kowe mlebu nggon Prasman. Mlebu. Lah iya. Kae aku mangan kacang atom apa kacang apa kae jenenge sing Oh, sing ning putih-putih. toples putih-putih. Heeh. Oh, lah pekok kaki kapur barus nyuk, lah tek tamplok. Eh, Kaki kapur barus arep tanggung busah semut-semut kiwa tengen nggon Prasman malah dimplok. Ya bener nek rasane. dagelan kondang kok kapur barus di. Lho, lah kaya wong tipis aku tuku kapur barus iki kentalane mangsane iki. Padake Kula ya mangan buanten rika komplit. komplit. Jarene iki engko sop jangan bening ya enek. Kula goleki. Lah kok janganmu kok bening ki ora enak-enak iki apa to? Sanding kapur barus Heeh. kake wijian goblok. Jangan bening urung dimasak ngenteni sedelo lah wong tamu kemerungsung. Wah. Rasakno. Dagelan kok jare jangan sop jangan bening kok belas ora enak-enak. Kayak wisuan. Dadi wisuan. Wisuan wijian. Nggo wijian. Heeh. Ora apa-apa ndak Iya. tambah vitamin keringetku Dok. Ora masalah. Iki persiapan rasul luar biasa. Heeh. Bojoku wis takon bojo 10 kilo iwak. Piro? 10 kilo. 10 kilo ya apa? Ceker kabeh. Hus. Ki engko tamune dicadhong nganggo ceker. Ning kerak tamu betah ora kondur-kondur. Oh, dadi menawet. Wah. Modal sithik tamune betah. Ya, ora Aku apa-apa. rene di kanca ta iki. Heeh. Ya karo penyanyi-penyanyi. Penyanyi-penyanyi. Bu guru iki. Enggak Bu, mriki Bu. Sampean dadi muridé engko. Ora wani-wani aku nek kene. Oh, Mumo. Sapa? Mamu. Malah Mumo. Mamo. Mamu. Heeh. Kene rada maju. Iki jenenge iki aku ning kono nyeluk Mamu kuwi penontone protes. Senet. Apa? Niku jenenge sikot. Sikot apa to? Siti Khotijah. Niku disingkat, Mbak Baut. iya, iya, Niku iya. disingkat. Iki dereng saliman lho. Iya iya iya. Diat sing mamo Kok mboten diculke? Empun. diculno. Lah jenenge suwe ra ketemu tan Rod ya. Oh, supaya iki ora Iki gek. diculke to, Bume Mbak? lagi salaman. Rasa kangen urung mari. Wis to sing gek wis asa Sing suwe-suwe. salaman aku apa kowe? Wis sing salaman aku tenang wong tangga do geger. Lah kok ali-aliku sing siji ini? Lah iki. Kok ali-aline terus ora enek. Kok iso malih gede banget ta. Senengane kok fitnah wong lho. Ngapur bae. Lah ya mencurigakan yang jenengan. Diajeng Nggih. jenengan wis anu to, sesuk dienggo ngibadah, Pripun? nggo ngedekno nggo langgar. Nggo ngibadah kuwi lho. Heeh. Riki mawon. Lah kok iso? Lah menos-menos kena dideki musala. Niki niku dereng tumbuh rambut kok ya. Ayo kandhane Dikno ngene iki rambute rung tuwa. Kuwi jek enom. Isen enom. Iki jek enom. Aku mau delokno bocah kuwi Mbah Baut wis wanen. Ngawur. Dadi Ana putih kabeh kok wanen. Jadi- Wan iki bahasa Inggris artine bahasa Indonesia apa no? Apa? Wan iki nek bahasa Indonesia apa? Satu. Lho mongko akeh banget berarti ora kuruan rek kuwi.
Ngejo wis ban. Lah malah padang kok. Coba ten nggen panasan riku. Yo. Nggen Ono. panasan. Sulap mboten, Bu? Oh. Sulap. Keling-keling to, Bu. Bedane apa? Ngapa? Sing nonton sing mirsani wae gelem panas-panas kawae dhewe ning ngiupan. Heeh. Lho, nyate wani ngene iki lho. Wah. Oh, ngono kuwi. Nyate tangguh ngene iki lho. Heeh, ngandel aku. Nyate wani Ngandel. Terus yo ngono kuwi paling ora Terus. iki dienggo contoh apik. Paling mboten 2 jam. 2 jam unjul yo ora apa-apa kono iki kuat. Ah. Ora masalah kene kacangku saya garing saya larang regane. Terus Kowe aja panas-panas yo Le. Engko ndak cacingmu kumat. Heh, cacinge. Cacingan. Nek wis ora wong nggo mancing bapakne wis. Nek jenengan racingan mboten? Ora. Oh mboten. Diku mancing gatot pingenane. Iya Le. Kan jenenge sapa jenenge? Namanya. Urung dijenekno semene gedene. Jenengi. Oh. Ku tekno kono ki urung ngendika. Oh iya. Rasa isin Le. Kowe ku cah bagus aja isin. Aku sing elek wis ra isin. Wuh, Sing bagus aja. Aja aja isin. isin. Lah sing elek. Aku elek wis ra isin. Wah. Aku wingi diisin pisan pi ora mangan. Karep ngapa jenengan mau? Nyanyi no. Ya wis Nyanyi, ngadeg. nggih. Arum gondoriya gandrung manuke apa? Manuk podhang pencokane nang wit gedhang. Aja mencok nang wit gedhang, mencok nang gone sing ngendhang. Cawuk gletak. Manut lagune. Kak, Mbok lagune jenengan ki kok ya menganu to mendalami banget. Enten dendam pribadi napa? Ora iki yo nganggo nurut lagune. Oh ngono. Hanjenggelek tangane wae. Mas, engko aku ora usah teh legi ra apa-apa. Dadi umpama wedang putih aku ora apa-apa. Nggih. Dadi aku seneng. Ora kudu legi ra masalah kok, Mas. Iya. Aku ki nganggo iki lho wedang putih ngene iki Wedang tekan putih. sore ora apa-apa, ora Hei! apa-apa. ngawur iki lho tangan kunting nang iki. Oh. Jegelek kur tangane tok kok. Oh, orang jedat teng. Sembrono. Gelek sikile wae. Diajeng momo, Dalah. kahanane kene bareng nganggo kipas kira yo silir Oh, to. silir banget ya, Mas, silir ya. Enak banget dadi Ah. hawane kene iki yo iki lho wit-witane jek asri. Ijo-ijo ya, Mas. Heeh, ijo-ijo kiwa tengen tangga teparo cacah gapcak sumana. Iya. Seneng dadi golek Seneng. sedulur ana nang kene iki. Weh, iki ngapa to? Lah kok balang sendal barang Lha ki. kok ngapa aku jegelek sing remangsamu ramar iki, ora keju iki. Oh, lah iki Kan ora keju Oh iki. iya, lali kok ya. Lali kok Lali ya. lho, Mbah. Wong tuwa ora Kanjeng gelek urung sida Rong sida diprank. Kanjeng gelek setengah wae monggo Bu ngersake foto-foto mengke diadrepke nggih diadrepke terus enten ngajeng griya nggo weden-weden nggih niki nggih ngilangi Sukerto mboten enten sing Sukerto mengke saged mara nek niki dinggih foto enten ngarep nggih Nggih. Dijamin plecet mboten wani mlebu. Mboten heeh gila Lah yo ora wong plecite aku kok. Ngawur bae, ora mungkin usah sama plecet kok saling memlecet. Ngene kaya Kanjeng gelek urung sida. Urung sida iki lho. Sida. duh. Kanjeng gelek gletak maneh. Pak nek misuh dosa mboten nggih. Ngapa? Kok miso dosa iki lha ngopo? Kula niku ajeng saru ning nek dosa. Lek dosa saru iki. Dosa. Nggih Pak, nggih pun nggih. Lho, Kula batine mawon kula muning kirik, ajeng Us, kula batun. kok dibaten kok ditokno iki lho. Mboten niku wae metu karepe dhewe Pak. Mboten Ya ajeng kok. iki lho nek dagelan kondang ya ngeten iki menjiwai apa lagune apa iringane apa. Ah. Heeh, tanggoku ke dagelan menjiwai saking le menjiwai saiki dadi sakit jiwa. Apa dadi edan lho sakit jiwa. Dadi edan. Saking le menjiwai kok ya senengane kaya Arep tangi ora?
Ayo le bubar wele. Coba mulih wele. Adik rekoso men melu kowe pindho wingi joan. Sing wingi sahabat, sing iki ndak dadi kaya ngene. Apa sing wingi apa? Sahabat. Sahabat ki ngopo? Sahabat ya. Biasa. Oh, kanca. Oh, kanca. Kanca friend. Ngene iki terus until. Lho Oh. nek kanca ki ora nggo until. Ya nek hitungane cetha. Anu kaya niki Pak Widi mboten rawuh. Oh nembe gerah. Oh nggih mugi-mugi pun paringi sehat. Amin. Jangan Pak Amin. Widi lumantar Pak Widi kula sesambetan saking mriki Pak. Nggih. Gatot dadi Nggih. dadi kaya sedulur ra etang itung. Nggih. Pokoke anggere kring siap Cincin. mangkat, ora usah mikir bayar. Nggih. Mangke kersane dipikir panitia. Jenengan usah mikir. Nggih. Lah, padha wae ya, Mas. Heeh. Padha wae kok. ya. Ayo Mo nyanyi Mo. Ya, monggo. Matur lagu. Kok jengklak iki pripun iki? Lah nanti sepatuku siji mecah. Nggone bojomu lho, Mbah. Gue iya toh. Biar urung lunas tulisannya the credit. The credit. Niki joget napa pripun Pak Gadot? Sak lagu. Oh iya salah. Kita duet. Iya. Manut. Apa? Manut. Oh menis ya, oke. Iya, duet ya, Mbah. Iya. Suwe mboten duet kalian jenengan. Iya siap. Manis. Gadot kencing manis. Iya. Loro. Yo, pun. Go. Monggo. Sak lagu juk. Nake bar niki kula anu nggih Mas Jarot nggih. Sak lagu niki njuk kula terus nggih. Kompak niki, luar biasa. Kowe Kang, sehat-sehat ya. Itu teman berjuang, Mas. Iki berjuang apa? Yo ngene iki golek pangan iki Wow. dimamu dhisik yo isin-isin. Isin-isin. Isih cilik ya, Mbah. Isih cilik. Nganggo rok ngepir kae mesti. Ojo ngepar-ngepir. Kok seluruh. Kadang isih tak pangku. Oh. Lah nek saniki wani mboten? Pangkunan. Aku ki gelem mangku. Terus? Ning Aku sing ora kuat. Ngrasakno kaya ngene iki. Nggih monggo setunggal lagu ngangge Wias Ming Sasana. Iya, makmu cek samene makmu. Moga Dik Mamu, yo guyon yo lagon niki dereke jadilan. Turangga muda Sekar Aro. Ronggo muda sekarang. Yo. Ayo Dik. Ayo Mbah Bao. Iyo iya iyo. Yo, yo. Saya bisa. Saya bisa rontoke jantungku. Ganteng mas, sampeyan pancen ganteng. Tambah ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mati. Masya Allah. Wong soalé Apa, Dek, Mamu? mas, namine kemana?
ya Mas. Sikat yo. Surabaya Aku ngerti sampean senengane kudu. Yo. Kowe pancen manis kasare prasojo. Memang tidak mas, tidak bertulang. Pandai bersilat iku batake wong lanang. Nuwun Mas Gatot. Terima kasih. niki seret riyen Mbah Baun mesakaken jenale mumbul-mumbul